Mari sarapan nandur gedhang. Jare wong biyen dina iki tiba woh. Nah iki latihan nandur gedhang. Masa nek nduduk joglangan nggih nandur gedhang sik nggih dingklik. Lungguh. Belajar. Enggak apa-apa. Sementara ngene sik ae. Nglobang jeru amba urung mampu ragane. Sepenting urip dhisik ae. Gedhang biar. Sijine iki gedhang kepok. Kanggene sok godhonge dingge ngungkusi kembang kiriman. Ya nggih kebutuhan liyane ya butuh buahe. Muga-muga wae apik. Iki ning kono wis nyandi tak pindah rene.